pasir batu kelihana ketemu awakku langsung naksir kelihatan kaya wong elan Bisikari para dadi pisu saben dina ingsun kabisa turu mriko dan campur sawi sampai kering oleh isun mikir dan sopo sakurung dipangan todop timbang urung aluwung kuluku pedot sawiyae urapan wakon tapi kaya mung panggerya aja sakurung dikerukuni beda iki duet tak urana waktu dengar-dengarane pasir aku kambang kalihana ing pinggir ketemu awakku langsung naksir kelihatan kaya wong elan arane keludu disikari di bareng pitu saben dina isun sing bisa turu dengan riko ngomong sing keludu ngaring bakal jaga ngambur hawi sampai kering oleh isun mikir dan sopo sakurung dipangam todop timbang urung aluwung kuluku pedot godhong sawiyan ae ora apa ati kaya wong tenggoriko gedhong aja sakurung dimarateni dong sing bersaya pedang jodoh iki siap percaya benang berbaiki Hulu pedot sudah terpenuhi ala artis bojo loro semangat masih semangat semangat ya mas
Spek solid nek nanggap sone apa nih? Sonore apa nih? Proton audio. Proton audio. Wis dipandeli ya. Ora masalah lek didelok bapak ngisor lagu kuwi atim seneng kok. Not. Monot ini. Wong hayu tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi ate pacoban Seliramu
aku siramu isih nyawiji. Dilarang semanu jalan Mbak Audio. Oji asli lho. Ayo Mas goyangane. Rak goyang duit balik lho. Iyo. Arepku mantap endi katresnan iki ento aku sliramu radi akoni. Senajan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung tak bisa pegang Mas kowe sing sayang kalio aku kudu kelangan. Mas musik ate ati dongaku siji tresno iki tabaki dewa ning asmara warna ati kawula anggon kula laput tresno nalas kendang saking coba tak rewangi tak pateni lahir tresno kang suci kang sunyatan yen to aku siramu isih nyawiji dewa bela ning asmara warna ati kawula anggon kula laput tresno atan saking coba tak rewangi tak pateni lahir tresno kang suci kang sunyatan yen to aku siramu isih nyawiji. Tanduk apa sampur Mas? Tanduk. Tanduk. Umumnya tayuban yang balik sampur. Balik sampur. Lagu Versi dangdut meleh napa? tayub. Iya. Garap Roro Jonggrang. Roro Jonggrang ayo. Nggih. Genaon. Sapa neh kono gak awak-awakmu sing nguring-nguring budaya Jawa re. Yo. Lah nek aku wis tuwek tak ngene seruntukno ah. Iya, kene generasine. Generasi penerus. Nonton tayub Roro Jonggrang. Urung not. Tadi gedang sik not. Tadi gedang trak lho not. Barang iki
Wes genten bature. Wes genten bature. Bodong siap. Siap tora. Joget apa CP?